Sing ketiban ya perembah yang nes papujanku cecetan hatiku sambangku mong wasi dalu keto sarimu Aku atuh ning paran ya Mas Nandung. Aduh ra apa-apa, sing penting iki jek duwe kendali, Dik. Najan to adoh ning isih iso bali. Nggih, Mas. Mendah koyo ya situ murih lan nyandika. Putri Sulistyo terus bisa nyawana
inovasi ya. Ayo ta. Iki wis enggaan barang yo gerowan barang sing rukun sing sayo ora. Kuali. Ayo ngono. Ben beda kok. Ayo ben beda. Nah iya. Fokus, Mas. Mendak moyo ya. Matur nuwun jenengan wangsul nyarengi kadang-kadang pramula diatur pasugatan saha foto kalian penganten widowaci sasi sunggal ingkang dereng pun sumanaken menika tumuli badhe sowan